Buat pemirsa Majene Rahayu yang ada di Flores dan juga yang ada di Papua, Kakak Ro dan juga Kakak Be. Nalikane aku ninggalke aku berbes milih rasane no kuluku batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg ing gulu yo nduk hey rasa sing tak rasa ning jero dada tangismu guyumu lan esemu rino wangi gawe marme atiku tak lali-lali malah saya kelingan tak edani malah katon ing netra lilo janjane aku ra lilo asik so nanging ati iki sepajo tresno saben lingsir wengi wayah mapandur mung esemu goyang nih bulan yo asal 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 ayo abang-abang penaya dek sampai bawah iya iya sur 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 nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane jroning batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg ing gulu godhong telo bisa kena tak ketemu asik kangen sing tak rasa tangismu guyumu lan esemu rino wengi gawe kangene atiku tak lali-lali malah saya ngalelo tak edani malah katon ing netra yo lilo janjane aku wis lilo nanging ati iki ra bisa saben lingsir wengi wayah mapandur semu kang gawe lara atiku
tamu Mbak. Bintang tamu. Iya, dari Kalideres saja ya Mas. Relasi kamu ya? Oh, relasinya Pak Bos ini loh. Ini ternyata ada mbok-mbok TikTok. Berarti Danyangnya TikTok. Wah, selalu di hati pokoknya. Asik. Gendang, ceket-ceket. Ini banyak sekali YouTuber Nduk. Iki kebetulan omahku tinggal jangkah neng Buri Nduk. Ini ada nginep wae. ada Mbak Starsel, Mbak Lucy, wah luar biasa, dan juga siapa ini Mbak Anissa Ayu. Nggih, monggo diteruske. Barang wong sing berpisahan nyatane jor lulo atine nganti wekah perpisahan batine jor padha tresnane. Sugeng dalu Mbak Starsel. Terus spesialnya untuk Mbak Starsel ini ya, Delingsingan. Dan juga kelang nenek Mas Medi. Sugeng dalu Mas Medi, Sokek Mania. Tak dampingane sak pupuh Mbak Wulan karo Mbak Rizka. Juragane sayur. Baru muter-muter ya Mas ya. Diparani ngoyo-ngoyo jarene kok wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarene kok wis teko kono. Warna-warna pandakwane sabyan durung ketemu dhewe duka-duka pamuse trimo urung sakrene wae. Sapiro ya Nduk ya. Sak penake. Tadi juga kayaknya ada request Mas Kopi apa tadi ada Madiun Ngawi. Nanti diatur ya. Juga nanti saya sendiri kayaknya belum diatur ke. Siap. Pokoknya katresnan sejati. Iya. Ya Nduk ditutup selama mambu. Barang sampun panggingan matane jor lulo batine nganti wekah perpisahan nyatane jor lulo batine. Sehat Mbak Wulan? Alhamdulillah Sehat sehat. lah YouTuber sejati. Sragen Mbak Sartel, Mbak Nisa Ayu, juga Mbak Lastri, Bunda Swasti Jakarta, Bunda Anissa juga Ayu, ada Mbak Put, Mas Bayu, Ya, Mas Bayu. Tukang gombal mungkin. oke, Mas Bejo Santoso juga hadir. Santoso, oke. Jaya berkaya tanah perpian Bobo Sumarno. Siap. Oke Mbak Starsel, Beyo. Hae. Suwindu suwe lawase, kowe lunga pamit karo aku. Pamit sakarepmu ora pamit sakarepmu. Aduh wong ayu bebujanku, ati susah
Mung kangen Mbak Wulan. Kebalik Mbak Rizka. Mbak Risma. Lamune kaya ngono kok. Biasanya nek turu malah ngebu. Oh, kita umbe-umbe ati susah nunggu Risma balik. Rasa kangen ora bisa mari, amung sliramu kang bisa nambani. Mas Kebio, di sini tidak berlaku untuk HE. Oh enggak berlaku. Lah HE ini di awal loh. HE ini mau udah ini Mas. Terima kasih banyak Mas. Ya, yang di depan tuh belum tahu HE. Ya. Anu Mbak, HE ini anteng-anteng mau. isi anu kita kita gesek ya. Krisik. Hanyir-hanyir. Jadi gandeng iki gak ono sing joget ya, sementing suka mari suka. Nah, ya, dinikmati. J. Aja semalang wong layu yo karepku ora layu yo karepku. Aku balik bisa sumanding ono Suwindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Yo wong ayu bebujenku ati susah mung kangen sliramu. Ora krasa to Riz? Rasa lho Mas. Ngapusi global ya Mas. Boten Mas. Rino wengi tak impi-impi ati susah nunggu Risma balik. Rasa kangen ora bisa mari, amung sliramu kang bisa nambani. Ngenteni Risma Bali ketone nganu. Ada sesuatu. Ada sesuatu. Iya. Masalahnya aku diutang Mas. Oh ngono. Pokoknya semua tak serahkan Mas Kebi. Waduh. Cilik ngene wah. Mentes. Mentes pokoknya. Pacar Ibarat kaya pari, Nduk. Wah, dulur luar lanangnya biasa. malah buka wadi malah. Pacar Iki MC yo iso. Alhamdulillah. Dalang yo iso. Kepeksa kebutuhan Mas soalnya Mas. Maklar yo iso. Nyopet ya iso. Itu termasuk maklar jodoh barang. Kepengen jodohnya piye? Wes aku siji ae. Ya, nanti kayak ditutup diatur ke Madiun Ngawi terus nanti rungkat spesial untuk Sri Atmojo pengantin kekalih. Ya. Oke. Intinya buat rekan semuanya.
Jadi 2 buah lagu masih permintaan kula ya Mbak. Senadyan aku bocah gunung, adoh banget gunungku. Ora usah ate nganggo bingung, yen to pancen tresno aku. Pancen isih dadi lakon ninggake sliramu. Ra orane yen bakal kelakon perpisahan karo aku. Muga-muga aja nganti gawe-gawe gelo. Ngatino tinebehno ing rupena Yo Mas, yo Mas, yo Mas. Alah yo Mas, Ah, Mas ah. Lexus. Alah alah alah. Apa kowe ra kelingan dolan ning omahku? Ana latar padha lelungguhan kegocekan karo aku. Margi ning Rahayu campur sari Indonesia. Sampai bawah nduk ulang yo. Senadyan aku bocah gunung, Oh. Asa. ora usah kate nganggo bingung, yen to pancen tresno aku. Pancen bisa Solo. Oke, nanti Pak Yana nyanyi Iya, Pak jambak. Yana. Oke. Apa kowe ra So asik. kelingan?